Pangpung berdiri bernyanyi.
leren sik ya nok. Iya ya mak. Sadurunge aku matur sing akeh luwih dhisik ya ngaturake salam dhisik. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sadurunge aku matur sing akeh ya ngaturke panuwun marang Gusti ingkang nyipta jagat ya nduk ingkang wis paring malembaring kanikmatan marang sadengah menungso ingkang sumebar ana ing jagat raya ya nduk. Iya ya mak. Dasare ripalungguhan iki bengi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing ditunggu-tunggu wis lumaku. Oh iya. Nggonku ngestokke dawuhe pepundhene awake dhewe ya nok. Oh kaya ngono. Heeh. Ingkang kagungan kajat nenggih pepundhen kawula panjenenganipun Bapak Sapa mak? Bapak Jamali Ingkang kembulan niat kalian almarhum Ibu Solehah nduk. Wah, Bu Solehah. Heeh. Ingkang lenggah ana ing laladan ngendi mak? Ingkang lenggah ana ing laladan Jeruk Rejo kene. Oh iya. Desa Banyumanis, Kecamatan Donorojo, Kabupaten Jepara. Oh iya. Kajate bengi iki ya kuwi mboyong mantu utawa ngunduh mantu. Sapa mak mantene? Yen ora kleru ya kuwi panjenengane kadang kula werda Kang Mas Darwandi Ingkang daup kalian Mbak Yu Siti Asia. Kaya ngono. Heeh. Terus dasare awak dhewe iki ya ora perlu mejang karo nganten. Ya diwejang. Ya ndak dongake mugi ya dadi keluarga kang sakinah, mawaddah lan warahmah. Amin amin. Iya. Heeh. Ndak dongake mugi ya pinaringan momongan sing pindhane kadya golek kencana sing bisa tata jalma. Oh iya. Mula ripalungguhan iki ya ndedonga marang Bapak Jamali. Ndak dongake nggone nimbali awak dhewe iki ya pinaringan rejeki ingkang kathah. Amin Barokah. amin. Bisa kanggo mungkeh ana ing Mekah Madinah, Nduk. Amin ya mak. Ya. Nah, ngene, Nduk. Apa mak? Sisan gawe ripalungguhan iki ya ngluwari nadar utawi ngluwari uni. Oh, kaya ngono. Heeh. Sapa mak sing kagungan Ya kuwi panjenenganipun pepundhen kawula almarhumah Ibu Solehah, Nduk. Oh. Nadare piye? Nadare Mas Darwandi iki ya nate dipun sanjangi kalian almarhum Ibu Solehah. Besok yen kowe payu omah-omah bakal tak tanggapke wayang ning kahanane beda pangeran nimbali marang Ibu Solehah dalu menika kasembadan ingkang dados uni utawa ujaripun panjenenganipun Ibu Solehah almarhum disekseni para sesepuh bini sepuh disekseni kaki danyang nyai danyang cikal bakal ingkang mapan wonten ing desa Banyumanis kene nduk ingkang dados ujare utawa unine Ibu almarhum Solehah menika sampun luar sokol alhamdulillah nduk. Oh kaya ngono. Heeh. Wis diluwari dina iki janjine utawa nadare tegese ora ana sing nagih kaya dene wong utang. Oh iya. Heeh. Ripalungguhan iki awak dhewe ya ora mung dhewe, ora ya diderekno kanca-kanca yoga laras. Kanca-kanca yoga laras. Heeh. Njur nganggo sapa neh? Didukung oleh sound system Apa? Matason Audio. Oh. Kok nganti tekan kene? Mbuh aku dhewe ya bingung, Nduk. Oh, Padahal bengi iki ya aku ora ngejak kok ujug-ujug ana ning kene. iya. Oh kaya ngono. Aku didoboli karo sing operatori aku mangke dalu iki nyeteli ten SMK lho masalah mbok sujune ya tekan kene ya. Matason Audio saka nggone dhewe kono. Heeh. Ngasih sing ngendang ki takon. Oh bengi sone sapa? Aku ape muni sone kae sing nok pendem kae lho aku yang ngono. Denen iki sewengi ra iso guyu mergo apa son. Oh iya. Ya Gumilang Entertainment. Nah, Gumilang video syuting. Syukur alhamdulillah Suwe mboten kepanggih. iya. Ki ngaturake wilujeng dalu dumateng para sesepuh, bini sepuh, para alim, para ulama sedaya kemawon. Kula ngaturaken
Nyuwun pangapunten mbok menawi anggen kula mayang menika klentu utawi salah. Wong aku ki yo lagi belajar. Nggih. Belajar golek duit yo Mak. Nduk, Apa Mak? ora usah kekan gunem kang tanpa guna, ripalungguhan iki beda kelawan adate. Kok kaya ngono? Biasane sinden iki lak yo nok sisih tengen to. Heeh. Ki nok pinggir kotak ya malah saya apik. Dadi aku roh sinden sing gegere kebak panu kuwi sing ndi ya aku roh. Lambene sinden kok bak panu iki. Lah aku tahu lho nduk mayang ning kene iki. Sewengi iki ra iso ndelok sinden. Perkara Tutupi salahi karo sing nyeteli son kuwi lho. wah. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Wong kaya ngono. Sewengi ora roh sinden. Iya ditepungake. Ditepungake siji mbok kok siji. Oh iya. Jan. Saka ngendi? Saka pinggir kotak. Iya. Wilujeng dalu di Cahayu. Dalu. Nggih, paring asma sinten? Kaila. Kaila. Nggih. Oh, Kaila. Wah. Cih cilik menik-menik iya. Kaila micil saking Baju manis. Banyumanis. Nggih. Oh, yang punya wilayah. Oh. Putrane sinten? Putrane sinten? Pak Sugeng. Oh, putrane Mas Sugeng ya Ibu Punden kawula. Masa mboten kenal to. Kula supe, mbiyen iki cih cilik. To ning kono kae melok aku kae cilik kae to. Bisa. Heeh, kelas pinten? Kelas 7. Kelas 7 iki kelas berapa? Kelas 1 SMP. Oh, kelas 1 SMP. Isih kelas 1. Heeh. Yo tak dongake ndak pujekke nggone sinau dadi waranggana saya apik, saya pinter, Amin. saya laris ning siji. Apa? Tak suwun. Napa? Pesenku yen ana dalang sak ngisorku kok nganti WA kowe, DM kowe wis ora usah di WA, ora usah dibalesi. Bisa. Oh, kaya ngono. Cita-citamu arep dadi apa, Dek? Dadi napa nggih? Dadi napa ayo? Apoteker. Dadi napa? Apoteker. Lah dalah wong sinden dadi apoteker ngracik obat. Iya bagus. Mbok dadi dokter. Mboten purun ah. Dalem? Mboten purun. Mboten purun. Senenge mergo dadi apoteker niku wau nggih. Nggih. Oh nggih amin muga-muga kasembadan. Amin. Matur sembah nyuwun. Nggih. Lerek pinggire. Pinggire, Nduk. Wah. Kuwi sapa? Blorong. Kok blorong kuwi lho ya. Dadi aku iki ndek pesugihan loro, siji blorong, loro lampir. Iya. Lujeng dalu tok, Nang? Inci wilujeng dalu yong canggih. Ya tenan to. Nyanyi blorong kuwi saya. Wah. Lah kok blorong iki piye to? Oh, nok bathuk nonong mau lho ra sida blorong. Lho kepiye jane? Sing bener ki sing endi to? Sing bathuk nonong kaya biasane. Ya. Sing nonong ki sing ndi to bathuke to? Mbah kabeh. Bathuk kuwi lak ya siji to. Lah iya kok tekon barang iki. Iya rak ya ngono, aku lali ya. Lali kaya tau ro ae lho lala. Pareng asma sinten, Nduk Cahyu? Inji nderek pitepangan keyong canggih. Nggih. Nami kula Ica. Genduk Ica, mijil saking Saking Tanjung Pakesaji. Tanjung Pakesaji bocah gunung. Inji leres. Bocah gunung. Yen tak sawang kok saya le ginuk-ginuk. Ya nggih no. Saya tobrut. Wis. Tobrut ki apa to jane? Ya iku mau lho wis padha-padha kuwi. Apa? Aku Aku ini ra jelas ora penak. Wis tenan to, ke mungsuh cah sitok iki. Wis angel. Lah piye to? Padahal karo aku penak kabeh. Jare sapa? Jareku. Ora mesti. Ya mesti no. Wong kowe iki nek mecuca-mecucu ku ya ndadekke ra penak ya. Loh, apa ya aku tau mecuca-mecucu? Mecuca-mecucu terus. Ya. Ora tau, aku ya sumeh ngene. Kamu kelas berapa? Kelas berapa kamu? Kelas, lah niki wae kelas 1 SMP to. Ah, lah kamu. Kelas 2 SMP. Ah sing nganggep sapa? SMP kok semono gedene sepira? Ya semene. Oh iya. Kelas 2 SMK. Kelas 2 SMK ya syukur alhamdulillah. Wis meh ya. Meh apa? Meh rabi. Aja sik, calone ro ngono. Aja sik. Allah nganggep Aja sapa sik. lek ah. Kowe iki kok. Ora sekolah sik to. Amin. Ya tak sekolah. Sekolah apa? Ya sekolah tenanan, Oh, iya. sekolah apa? Kuliah. Nggih. Amin, syukur alhamdulillah. Cita-citamu arep dadi apa? Dadi wong sing apik, dadi Iya. wong sing sukses. Ya itu perlu proses. Heeh. Diproses dirukyah sik, setane men metu.
Lho apa ki ya aku kayak kegawaran setan kok dadi rukiah barang iki piye to? Ya ora wah wis tenan. Adikku wadon wis matur sembah nuwun. Injih. Ya wis ndak dongake kasembatan apa kang dadi sediane. Amin. Amin. Pangestunipun yang canggih. Nggih. Nglerek pinggire, Nduk. Kadangku werda, Mbak Yuku. Oh ya Mbak Yu wadon. Sopo? Yutrika. Lujeng dalu Mbak Yu. Lah nggih wilujeng dalu yang canggih Mbak Limbo. Aku ki wingi kualat. Lah kene. Mergo ngarani wilujeng dalu nyilampir ngono. Kualat aku teko. Tekan omah kene kowe. Gak aku toko omah iki bisa mbokku. Kowe aja ngono. Iki wong tuwa oke aku ya ngono. Ayo. Oleh mau lampir-lampir ki njaluk tak cucup bun-bunan kuwi. Nah, rak yo ngono ta. Wis kene iki wis ora undang-undang apa enek dalang kok ape cucup bun-bunane iki lagi bengi iki. Kok iya. Paring asma sinten Mbak Yu? Lah nggih nderek pitemangan nggih. Nggih. Nami kula Ayu Trika Wulandari. Mbak Ayu Trika Wulandari. Nggih. Ijil saking Saking Pati Tlaga Wungu. Pati Tlaga Wungu. Nggih. Sakmenika napa tesih ten Pati? Oh, nganu kula sampun katut jago kok. Sampun katut jago. Nggih. Sakmenika wonten pundi? Wonten Poring Jeruk Wangi. Oh, sing kondang kuwi sinden poring ki ya kowe kuwi ta? Ijane iki kondang apa to? Aku ki anggere krungu, mudine sapa? Muden poring. Sidene sinden sapa? Sinden poring. Ngono kok. Iya. Mbak Ayu Trika Wulandari iki saking Poring Jeruk Wangi. Nggih. Anu tak se sekolah jenengan? Oh lah yo wis diomongi Ya mbok menawa jenenge wong sekolah iki, Mbak. Dalang kok budek ki mau leso. Wis tak kandhani bengi entuk budek barang aku. Wis alhamdulillah. Wis diomongi wis katut jago kok leren takon Lah status. kagungan anak pinten panjenengan? Lah ape ngopo? Ape melu urun gawe anak. Kok saya dadak takon. Astagfirullahaladzim, ya Allah panjenengan paringi sabar. Ana sinden kok kaya ngene Gusti. Aku takonane kok ya anak wis ora usah takon ngono-ngono. Lah terus sing jenengan karepke pripun? Yo takoni duitmu kurang piro. Ngono iki lho. Takon kok ya anak kok. Ya kesok perlu dibahas, di briefing terlebih dahulu. Berarti remuk aku wis entuk budek barang ya. Ya ora apa-apa. Mbak Yuku Trika. Nggih. Aku kok wis Apa to e? Ora sida. Kok rada bingung ketoke. Ora sida. Gak sida. Ya matur sembah nuwun. Sami-sami. Lerek pinggire wah tenan. Sapa mak wah iki nek cara bulan ki pendane kadya bulan purnama sidi. Tanggal 15, Nduk. Wo kok ngono bunder keser. Panjenengane sapa? Ya ditepungake Wilujeng Dalu, Bu. Nggih, Wilujeng Dalu, Nggih. macange Mbak Limbo. Nggih, paring asma sinten, Bu? Nami kula, Nggih. nami kula Sri Mukti. Ibu Sri Mukti. Nggih. Tenan. Mijil saking Kula saking Tanjung Pakesaji. Kecamatan Pakesaji. Nggih. Nggih, Kabupaten Jepara, Jawa Tengah, Indonesia. Oh iya komplit nggih. Nggih, komplit. Ah, tenan. Sak menika panjenengan menika tesih sekolah mboten? Lah nggih tesih no. Kelas pinten? Kula kuliah, sampun kuliah. Kuliah. Nggih. Jurusane napa? Jurusane kula. Nggih. Halo takon bareng. Nggih, mbok menawa Wis tiang-tiang menika. Wis tak kandhani ngono kae kok. Oh, nggih. Ijek eling ora? Tesih. Wis. Lho iya kok. Kaya aku mbiyen iki jurusanku komputer. Dados sewengi menika lulus kula, Bu. Lulus. Bengi mendet komputer, esuk tak dol. Jadi dihukum Pas sampun ya? lulus nggih. Pas iku ya cepet tanyanan. Ya aja to, Bu. Nggih, wah. Bu Sri Mukti mijil saka Tanjung Pakis Aji ya. Sak menika minangka dadi ibu-ibune Waranggana Jepara ya panjenenganipun. Oh iya. Dadi pengajar Waranggana klebu Dik Kaila napa Kaila wis? Kaila. Oh iya, niku ya klebu murite Bu Sri. Oh iya, ora mung Bu Sri. Mbak Yutrika bisa dadi guru. Kowe ngerti guru kuwi digugu lan ditiru. Nanti lek tumindak Yutrika saya apik. Ngono. Ya matur sembah nuwun. Nah, Nduk.
Yo ngaturke tetembangan sawetara. Heeh. Ngaturke apa? Ngaturke sing nyemek-nyemek, Nduk. Oh, sadurunge kuwi. Yo ngaturake wilujeng dalu dumateng para sesepuh sedaya, khususipun dumateng panjenenganipun Kang Mas kula kadang kula werda Kang Mas Sugeng. Oh iya, heeh. Yo Mbah Sunata. Mbah Sunata minangka dadi RT. Oh iya, sesepuh. Heeh, iku mau ya wis pesen. Le pesen piye? Pokok engko aku jaluk aku siji kok, Mas. Napa, Mbah? Kula nggih ngoten. Jaluk caping gunung. Wah. Nggih matur sembah nuwun tim riwa-riwi. Ah, nggih. Ning sakrunge ngaturke tetembangan sing sigrak-sigrak, aku nyuwun diaturi sinom nyamat. Kaya ngono ah. Kok ngono? Lah men ajeg. Iya. Diaturi sinom nyamat sapa sing nyalirani, Mak? Kula kepengin panjenenganipun pepundhen kawula Ibu Sri Mukti. Oh. Sinom nyamat ah. Sumangga, Bu. Wohe ngaren kolang kaling. Mula kudu eling marang Kang peparing bersyukur. Iya. Semoga Bu.
ngono ning jomo matur sembah nuwun. Oh iya, Wis diaturi wujude sinom nyamat diunggahke nyang si kucing. oh iya. Ya ngaturke apa ngrungono layangan tumiba ning pangkon. Iya, para pepunden mbok menawi ngersakaken menapa monggo WA. WA ya ora apa-apa. Nggawa layang ning kene ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya aja lali. Aja lali apa? Sawerane hus cangkeme. Iya sarunge kuwi mau ya ana Pak Sunata ngersakake caping gunung. Heeh ning sarunge kuwi aku kepengin adikku wadon gendho. Kaila nggih. Kersane jumeneng heeh. Iya. Ajar apa? Nembang. Apa? Sak jineman. Oh dengkulmu kuwi sak ladrang apa sak apa? Ya aja sak langkem. Iya. Kersane milih. Oh iya. Dipun sepoti sumangga manut kanca wingging. Saya duduk sendiri sambil menangkap kaki melihat
arep ngaturke apa? Mung tuturi, ayo. Manut. Manut apa sak podang kuning? Pun bawani sing saged bawa napa? Bawane. Apa ayo? Pun saged bawa to? Nggih, sekedhik-sekedhik. Mboten napa-napa, kersane tiyang mriki pirsa. Oh iya, belajar, Mas Rian yo belajar, iso. Yo ngarsake napa? Napa? Napa manut? Sing ngangge bawa napa mboten? Nang ngangge bawa. Nggih, ngaten ngimpi mawon. Langgame ngimpi Nggih. pun bawani sumangga. Nggih. Ngambara Ngambara ing awan bebasan tanpa tapi narabesing meka mibar ngidari jagat ngulandara ngambara ngunggahi gunung katungkul ngumbar gagasan satemah kinawa ngimpi matur sembah nuwun bawane ngimpi pun bacutaken langgame. nggih Nggih, semoga Seribat seripit lambene merak kesimpen ganda sulas miragane anglam lambe sidet singsan pesasanga dibu sono dasar ayu maksis kanya anku jiwa aduh mesam sempat madu naras rana tak gandeng lagu muyu
matur sembah nuwun. Wow, Lawange nek ngimpi, wonten. langgame ngimpi. Sukses. Oh, nek wonten kelintu-kelintu. Mboten napa-napa, nggih matur sembah nuwun, monggo mang Nggih. pinarak rumiyin. Dek Kailas, apik suarane, iya. Monggo sinau sing temenanan, iya. Lir Gumanti, iya. Iku mau ya ana pamundutan saka panjenengan pepundhene kawula. Iya sing ngersake mau apa mak yen ora kleru kaya caping gunung. Caping gunung, heeh. Bapak Sunata nak? Iya. Ora mung Bapak Sunata, bapake sing ngeteri kopi ki mau nggih. Ngapunten dereng tepang. Oh iya mau yo ngersake. Kudune caping gunung larak udan ngono. Oh nggih. Nggih matur sembah nuwun dipun paringi kopi. Ya, matur sembah nuwun. Ya, Lir Gumanti gilire. Pinggire. Sopo, Mak? Adik wadon, Dek Ica. Dikon jengleng caping gunung ah. Sepoti kersane jumeneng semangga. Lelo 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 Di Cayu. Inji. Sadurunge ngaturke jenglengamu. Nggih. Ya disapa para tamu undangan kang tesih lenggah. Inji ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sowan dalemipun Bapak sinten niki yo? Bapak Jamali. Bapak Jamali kalian. sak keluarga. Oh nggih. Acaranipun mantenan nggih. Nggih, pernikahan Sinten? panjenenganipun Mas Darwanti dalam Mbak Siti Asyah. Oh nggih. Dongake. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Langgeng dunia akhirat. Amin. Enggal-enggal diparingi momongan ingkang soleh-solehan. Amin. Kaya mudin Tenang puring. iki lho, tenang. Ora ana sing ngudak iki lho, kok ya. Tesih kata para sesepuh. Injih, tesih Tasih kata. kata. Saking ngajeng niki dugi wingking nika. Nggih, nah Kata. niki bapake sing nyuwun caping gunung Ah, tim niki mriwari bapake, nggih. Kalian Bapak RT Mbah Sunoto. Dalam Oh, Oh, sambel sambel kemangi kemangi. nggih. Wong wau jenengan ngene iki nek apa caping gunung ora udan Mas ngoten niku. Mas tulungi Mas. Matur suwun. Matur suwun. Apa kok matur suwun iki? Mbok lah diwenehi ya. Monggo. Amit nuwun sewu. Nggih. Oh iya. Siap sampai gunung napa mboten, Pak? Sias wong wau Mbah Sunoto RT. Oh, ben ora udan. Caping gunung dipun jenggleng. Ha, jenggleng, Nduk. Apa dijembek? Oh, jenggleng, jembeng. Enggak bahaya. Ya ora ngapurane, Mas. Wong iki wayah udan ngene iki lak ya usum pilek to, kuping kuwi melu pilek. Oh. Iya wis sak karepmu Ca, Ica. Pripun ta? Wis manut. Dalam Pasrah sumarah. manutan. Iya, monggo. Sias jenggleng niki. Sias, ora sida piye ta kowe iki. Saben bengi nyawa iki sing jenggleng sing ngendi to?
Loro-lorone nyekel HP kabeh iki piye to iki? Manut milih ya. Emak aku mau milih. Rek mau milih gini. Ya aku njaluk dipilihno ae. Oh milih ya. Mas Teguh ya kena. Apa Firman? Ayo Firman, jembleng no man. Dalake piye? Jembleng ora aku saiki wis tobat. Alah, tobat lak ning kene. Tobat aku saiki pisan. Wis ngene ya aku pisan. Piye? Ngene pisan. Ngene piye to? Ngene iki tegese wis angkat tangan ngono lho. Alah, kaya angkat tangan. Di nek konangan nek kartuku dicekel kae. Ya ora apa-apa ya. Oh. Ora pas nek nek. Lho piye to? Tak jarak kok. Lah kok ora dipasno ya ora pas. Ya, Apa-apa kuwi dipasno dhisik to? Ya mau aku sok-sok iki yang tak tutul-tutulke pinggir tok ngono kae. Lah apa ta iki? Iki jenglenge mau lho. Oh jenggleng. Ya aku ku mau ya jenggleng ngono. Lah kok tutul-tutul mesti ditutulne ya ngopo? Ya saya bacotke. Yen memacang among karo janur pas apa ora? Pas yang benar-benar masuk nih iki mau. Masuk ngendi to? Yo masuk iki lho ruangan. Ruangan apa? Ruangan. Yo iku mau omah. Lah apa-apa kok ora genah to boyo digenahno. Hajiret. Ora aku saiki wis Aku iki tekon. Yo. Salah tekon iki apa to? yo ora salah, tapi nek aku mbok takoni, kowe teko ngerti saiki. Ora kuwi ora Soboku ngerti. kuwi saiki wis pondok ngono. Pondok kok ngapa kok numpang nguyuh to. Sing penting lak sobo pondok. Ya padha wae. Gambangane ora. Ya. Pondok apa, Mas? Pondok mara seneng kuwi kok. Semoga penak pargoy. Ngerti, dalang kok ngerti pargoy barang ini Ora ya apa-apa, toh. Wang. Jadi jarene apa sabo pondok, lah kok ngerti pargoy Yo. barang. Mau ngerti tobrut. Piye? Wis kapok. Aku gak ngerti jane. Aku iki njaluk penjelasan ngene iki. Penjelasan piye? Ya penjelasan ngono kuwi to. Wis kesuk tak kei pertanggungjawaban. Tanggung jawaban ini masane. Ora sida? Oh, Ora. iya. Ya, bacotke. Apa tuh? Apa? Ora. Kok iso ora sida, Mas? Jarene ora mau. Jarene nempel tok. Oh, ya. Ora nempel tangane. Iya, nempel. Tutulke pinggir-pinggir tok ngono wis. Saya bacotke. Penak tenan apa Ya wis ora? penak, pokok pasrah sumarah menembah. Mbah, dalang kok wis manutan, Iya. pasrah. Aku Kok iya. Kowe aja aneh-aneh apa, Mas?
Panas udan piye masakine esok ajane ora panas udan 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 panas aling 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 capek gunung Neno nane Neno neno Natian waton sarta
Monggo. Sekar bisa nyawa gunung desa dadi raja ini penara ilang bone padha lara apa matur sembah nuwun Mbah inggih. Injih. Matur sembah sampun. nuwun, Mbak niki ngersakaken apa? Nggih niki ngersake perahu layar, sampun Perahu dlepet layar, dan Mbak? sampun lunas. Sampun lunas. Sampun. Dados sakniki. Nggih. Oh iya. Kersane marem bae wae. Ah nggih diaturi niki. Dalem Diaturi niki. ya diaturi wong bae Oke. nenggani ngono sisan Matur gawe. suwun nggih, Mbah. Ya. Nggih, ditambahi meleh nggih mboten napa-napa. Lah dalah. Lho piye to, Mas? Iki jak macem jak mek pesugihan iki ya apik jane iki. Lho ya iya no. Ya cepet sugih jane iki. Ya genah. Kok angger dicolke ning bangju kae ya cepet. Lho, Pak. Dadi manusia silver. Astagfirullahaladzim. Ya ya ora. Kaya tega men to, Mas? Ora tega aku. Nggih. Jenengan kaya tega to. Ora tega. Jenengan kaya tega to, Pak. Aku tekan kepriwe to jane iki priwe to? Blak-blak. Alah, alah dijak tenanan kok ngono. Ya ya ya. Wis meneng ae. Baik. Nggih. Monggo, Pak. Mbak sapa? Ditanya Mbak ini sinten sing Mbak ngersakake? sinten? Mbak sinten ya yo? Piye ya, Mas? Mbah Sujit. Anyar kudune kok diiparahi ngono kuwi. Nggih. Ngapunten nggih, Mbah. Niki kula sing salah, kula sing seradi. Niku. Aja dicethake to, Mas. Wis ra apa-apa ngayu-ayu kok budek. Ya ora apa-apa. Oh iya. Ngene ya mbok gawe pesugihan. Iya iya tak ke pesugihan wis tak wet-wet ya. Ya. Iya. Rau, Diwet dijaga sing wayang. apik, Mas. Mangga Mas Firman.
diaturi lho Mas. Matur suwun. Matur suwun. Nggih. Napa? Anu Mas, sholawat badar. Sholawat badar. Nggih. Anu nggih Mbak kersane jumeneng sindene mboten napa-napa nggih. Ngadeg. Oh, ngadeg Iya. sholawat badar. Lah dikancani karo Mbak Yu Kuwadon, Mbak Yu Trika. Oh, kuwi kejaba sinden ning omah iki ya termasuk mudin, Nduk. Iya. Mudin kematian. Iya. Nggih matur suwun nggih Mbah. Heeh, mulono kae. Nggih ampun jenengan kake malih Mbah kula ewo. Ah, kula ki pekewo lho Mas Ngopo? Ya iku dirogono. Oh, ya ora apa-apa. Mbak iki loman iku ngamal Mbak iki, nggih, Mbak. Ngamal. Tak dongake panjang yuswane, Mbak. Amin. Nggih sehat nggih Mbah. Dadi manjangke umur iki siji, penting nyawang wong ayu-ayu. Ah iya. Ku anggone wong lanang. Apa iya lek ngono sawangan aku ben panjang umur. Ya aku wis pos kok tak sawang kowe. Gegermu jan madhep rono jan. Gegermu. Kekerku ra. Oh ya wis, tak kira iku mau panu Alah kok ngece, dalah kok ngece sinden ya lagi gitu. Nggih wangi Mbak Yutrika. Wah, modin puring iki piye ta jare? Bisa. Kuwi kejaba sinden. Ya modin nduk ning kono. Ngimami apa? Ngimami tahlil. Zam. Niki kowe arep kapokmu kapan? Sholawat. Tangane mbek ngene-ngene amin kabeh.
solawatan. Oh iya. Ya apik. Ya hura-hura ya kudu eling. Oh iya luwe-luwe sing selawatan mau. Mudin poring. Ya ora Mbak Yu Kutrika. Bisa ora apa-apa karo genduk Icah. Ya ana pamundutan ingkang tumiba ning pamkon wilujeng dalu Pak Dalang. Wilujeng dalu. Heeh. Permintaan dari mempelai berdua. Apa, Mak? Siji ya kuwi kembang kopi, angka loro pepeling. Oh iya. Ya dipinangkani sing luwih dhisik. Awet mau hura-hura. Ya dangdutan. Kepengin apa? Kepengin iki mau wis ana selawatan, mengko diselani. Oh kaya ngono. Selani nganggo tayub. Apa? Kembang kopi. Oh iya. Sing ngalirani sapa? Pengen panjenenganipun Ibu Sri Mukti kembange kopi. Nggih, kembange kopi. Sumangga kembang kopi, Bu.
sembah nuwun. Diaturi wujute tayub. Kembang kopi. Iya, ya mugi-muga ndadosaken marming penggalih sedaya kemawon. Ya iki dulurku ket mau ki sore ya ana kene sapa? Mas Memet karo kembarane ki ya wit mau sore tekan kene. Oh. Karo kakak. Iya, ada-ada saka kancilan teko kene iya. Ya ngaturke panuwun nenggane awak dhewe Ki mau wis diaturi wujude tayub hurah-hurang balik meneh. Iya. Panjenengane Dik Kaila ya. Ki mengko mantuk nggih jam 12 mangke nggih. Oh besok sekolah ra? Iya enggak apa-apa. Sapa? Oh iya nek kowe ya wis lah besok mulai bareng aku. Sekolah apa? Pripun bae? 8-10. Oh, munggahne jaran dor mboten. Oh, kira nggih ngoten iya. Mbah sinten wau ngapunten asmane? Mbah Sujit. Oh, nggih Mbah Sujit. Oh iya. Ket mau, Nduk. Wah, nyawer. Iya. Nyuwun kersane 8-10 jogetno mboten napa-napa. Nggih. 8-10 jaran dor. Semoga dados. Poto mirah ingsun prihatin waspada sigra jumangka sangapekek manjing jroning wana
payung mono majen loloba Himalaya gunung kondang gede dhuwur sembah nuwun. Napa mulai, Mbak? Pripun, Mbak? Oh. Kersake guntur. Guntur ya tur guntur. Ayo padha mancing. Jam. Baik. Monggo, Mas.
sejatine aku tresno karo kowe ning kene wae saking tresnane njalukmu apa ayo padha bareng kanggo wong tuwa pinggir kali kene kebenaran cedak wong ayu mumbae tak cedaki tak inguki eman-eman ora ana sing ngancani sapa kuwi engak-engok ijen karep wani-wani celak-celuk mesam-mesem padune mung arep godho tak cedaki jur tak takoni apa kowe wis ana sing duwe tak cedaki jur tak takoni sejatine aku tresno karo kowe ning kene wae aja godho saking tresnane nyata tresnane jalukmu apa ayo padha bareng kanggo wong Guntur mancingnya syukur alhamdulillah ya iso. Ya ora apa-apa ya matur sembah nuwun kuwawana sing pamundutan bae wau. Apa 8 10 nggih mangke dipun pinangkani ning iki adikku wadon Dek Kaila. Iya ngaturi apa manut ngaturi apa? Kersane kanca-kanca. Wingking leren musik dangdut bisa apa yang kamu bisa ayo. Ayo Di. Napa, Mbah? Ah, iku paringi mbae ya. Wah, matur sembah nuwun. Wah, mbae bareng ngiwut nggih, Mbah nggih. Ah, jan kaya sumringah berolahraga. Iya. Ayo arep ngaturke napa? Langgam dadi ati. Langgam dadi ati, bawani mboten? Beneran. Langsung? Nggih. Langsung nggih. Ya. Langgam dadi ati, panjenengane genduk Kaila sareng yoga laras. Epot, semangga.
Mboten napa-napa, yanten ngono ya. Bacutke. Rina. Yo. Matason audio gumilang video sote. Endi Mas Teguh yang mana? Niku lho Oh iya cah saiki ngerti salpok barang. Aku salpek ya mbuh. Ya mangga. Mbah nuwun dadi ati dipun aturi dening Dek Kaila. Ya apik, ya gayeng, ya apik ayo. Mono pamundutan setunggal wau wedang kembang kopi sampun dipun aturi. Oh ayo maaf, pepeling. Oh iya, pepeling. Nah. Diaturi apa? Ngono sing nyuwun podang kuning saka wingking. Iya. Lir gumanti, iya. Mengko diaturi podang kuning, iya. Sopo sing nyalirani? Panjenengan adikku wadon ya kaya apik. Oh, podang kuning. Kersane leren sawetara kanca-kanca. Wit sore diwut, iya. Sopo mak sing nyalirani? Di wadon genduk Ica. Kersane monggo jumeneng. Pun sepoti apa ora wis rasah lan ngadeg-adeg dhewe. Diadi. Ya ora to. Ayo jumeneng, Nduk. Ayo. Mati urip. Urip ya wis nek urip. Ya kudu. Apa kecandak aku urip ya? Ya iya, wis pokok anggere kecekel kowe iki lho, serba. Tak candak, tak cekel. Apane? Wangi lho. Ora ya ngono. Lah apa? Lah njaluk dicekel apane? Ah nanti bisa diatur. Alah. Dalange yo ngomong setengah-setengah. Aku iku tobat kandhane tobat kok. Oh mau sapa pondok mau. Gak bajirut cekel ndase jane. Ana dalang wis dibudhek-budheke.
Dadi mut bun-bunane. Ora. Astagfirullahaladzim. Dosa apa yang kau buat? Ora maksudnya kuwi das Das gereh. Ora. Das wayang apa dasnya dalang ngono lho, Mas. Astagfirullah. Ya Allah, Pak. Semoga sinden kula menika kalih tobat Gusti. Iya. Wis aja anut lampir kowe. Madhep rono. Gak malah. Lah kok sewet nyapa? Gak nen ki ora apik moden puring ki. Kaca ya, kaca. Kaca nggo apa? Ya ki kaca. Lah aku lho apik. Kaca dalange. Aku kok wong kok memandang saya itu tidak baik itu bagaimana sih kamu sih? Ya itu berdasarkan fakta. Wah, kamu itu bagaimana sih? Nah, piye toh? Ya wes orang apa-apa, saiki kakak sudah tobat, kamu kan sudah tahu kan? Enggak. Adik enggak tahu kakak. Oh, memang adik-adik bajirut ya. Loh, piye toh? Adine dikonokne. Macem-maceme adine ki mbok ya diomongi sing apik-apik. Ah, jenenge adikku ngene lho, Di, wong adikku ya. Piye toh? Suwe ora cetok, kaya ngono to. Kayak engko bali aku sangonono. Loh, kepiye? Sangonono sun ping 2 ngono. Halah. Ya mengko. Podang kuning nduk Cahayu. Nggih. Pun bawani, tak Iya. ping roh lemu bawa cengkokmu iso anyar ora? Dibawani barang to. Dalan. Ya ora iso anyar wong ora diwarai dalange kok. Kesuk tak warai. Ki apa njaluk waras sing ngedram kuwi ya? Saya. Ora kuwi lek karo kuwi ora dadi kok. Dadine sing liya kuwi. Ora ketok kuwi. Semangga podang kuning pun bawani. Wes menengo, ora sida kok. Ratian wujud temong peksi. Peksi ki apa to? Manuk. Nah, nek babakan kuwi kok ya hafal tau. Lho, ya ora, lah peksi. Heeh, peksi. Manuk to? Nek peksi apa? Manuk. Nah nek Kresna, Ya ora reti. ireng. Oh. Kresna ki ireng tembunge Jawa ngono. Oh ngono to. Dadi nek ana peksi Kresna kuwi apa? Apa? Delok tukul ngotot. Apa ora? Delok delok peksi. Delok kresnane mau Kowe- lho, Mas. Nah, kowe tak warai dadi peksi kuwi manuk, Kresna kuwi Ireng. ireng lah ngono. Nggih, Pak Guru. Nah, rak yo ngono to anu to penak-penak. Manuke sapa? Iki sing kendang mau ngomongi ngono. Pripun? Iya, iya mau ya. Ya Ih, wis Mas, ora balenono, apa. Mas. Manutor Mas Teguh. Ora mau. Kono bar diungkal ya. Kaya landep ya. Halus manis merak ati. Ono manuk muni lho. Manuk muni. Heeh. Manuke Ya sapa? kuwi mbah lek kuwi ketarane manuk cilik kuwi. Ah, wis kudu manuk cilik. Muni. Jal cetek kono, gek munine piye? Ya mbah. Cetek ngene. Ya piye? Piye? Ya jal cetek kono. Ora iso. Kom Wong tak. aku ora ndek manuk ya ora iso ngono kuwi to. Manuk iso manuk apa? Ya ora duwe. Ora duwe. Oh, Ya manuk apa wae kan aku ora duwe to. Kowe gelem tak kei manuk. Emoh. Cilik emoh aku. Bajirut. Oh. Kamu belum tahu. Aku nggak mau tahu kok. Ah, harus tahu. Emoh. Saya paksa. Maksa. Kok maksonan Ngene to? lho, Di, apa-apa. Jare mau sabo pondok. Iya, Ngene iki sabo pondok, piye ya to? Allah. Sabo pondok apa to jane iki pondok apa to? Pondok tenan kok pondok piye lah iki. Alah, wong pondok tenan kok. Pondok bersalin ya ono. Semoga golek isi podang
jenar Epo bunga hatiku nyanding bisa dadi tombo Dadi tangga apa dadi tombo? tombo apa? Mau lho. Oh iya. Tombo kok. Tombo tak kira tangga Tombo. Iya ya Mbak, Mbak. Tombo kok. Piye to iki? Lah iya salahmu ya. Yo kok iso? Salahku ya apa to? Sok-sok dadi tangga ya dadi tombo. Ora. Dadi apa? Tombo. Oh tombo. Iya iya. Bacutke langgame. Wes meneng wae. Dadi tombo kok. Ya ya wis tombo. Iki masih di bawah umur Mas. Wes to. Di bawah umur tapi pencilaan saiki. Tombo Mas Teguh pakai T. Ora ngono. Oh, wis tombok wis tombok. Bacutke langgame podang kuning. Semonggo Nduk Cahayu. Esuk awan ning omah wis ora kerasan keluyuran nang goleki sing tak sayang mopeng miteragonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi iman yen nganti liya karnyayang keleyang tak sawang bencok ing ngepang kekencangan tarine saka katawan sarwi
Sagak lah keri. Piye? Lho, piye to? Wis sagak wis monggo pinarak. Ah, nggih. Matur sembah nuwun. Matur Podang suwun Gunding. Pak Dalang. Nggih, Bu Sinden, matur sembah nuwun. Ya apik-apik. Sing ora apik iku mung kare kelakuane sapa? Aku dhewe maksude, ora kowe. Ya matur sembah nuwun. Nah. Dek Ica, ya.